kisah anyar samir ala khairin fatruk anil bago cepet tong lakoni apik ninggal singe rek samir dadi semar khairin dadi gereng fatruk dadi petruk bago dadi bagong mulu sampean golek ana nang onone ana wayang asli ngono ana semar gereng petruk bagong onone wayang Indo neng Jawa wong Jawa dielingno maneh ayo aja lali awak dhewe sesuk ngadep Gusti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, wong Jawa senengane nembang hobi. Ana mentok nembang tok, mentok tak kandhani mentok nembang. No lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Bojone minggat nembang, dang bali osri nembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, tuan fadil, tua jama'i Nahdlatul Ulama yang kalau hormati, yo yang hadir Pak Lurah Wolo, Pak Lurah Arjo Winangun, Angga Swangi, kok ireng dhewe sampean. Alhamdulillah anak kula Faro sedongakno muga-muga gelem sunat. Niki dereng sunat nih. Iki wedi sunat e. Loro ro. Dene lorone ra umum, nek kliru kekethok separo. Lurah Codot. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Lha mboten bayangaken niku wau. Aro niki. Nek teng omah kula nu meneng mawon. Bul wedi disunat. Riso dalang. Kuwi apik kene dalang le. Tapi yo sunat. Dalang kok rum sunat. Engko dalang cilik terus iki. Dan iki napa? Dadas sedaya bangsa niku nggih ngeten iki. Gadah ciri khas masing. Asing duwe ciri khas. Nggih gadah ciri piyambak-piyambak. Hakikate yo mirip. Mirip. Napa niku nek Cina nggih gadah wayang ngeten iki. Namine wayang Potehi ini orang salah, iya.
gadah model wayang. Nah, tiyang Amerika namine Tom and Jerry. Sampeyan tau delok niku? Donald Bebek, Tom and Jerry niku tiyang Amerika. Yang Arab wujudipun cerita, kisah. Ning mboten nenten wayange, ning kisah wonten men cerita. Mula Al-Qur'an niku isinipun ya cerita. Cuman tiyang mriki nek cerita niku paringi wujud sing saged dipun tingali ngene kok wayang tunggalipun. Dadi bangsa niku nggih mboten beda-beda amat, mboten. Yang Arab niku duwe kisah percintaan naminipun Qais Layla. Tiang Cina nggih gadah sampai Tingtai. Yang Eropa gadah Romeo Juliet. Yang Jawa nggih gadah Andi-andi lu Lumut. Dadi sedaya gadah dunya niku hakikate padha. Duwe kabeh. Teng mriko enten kisah cerita nggih. Ibu tiri yang kejam teng Eropa. Ngasilaken cerita naminipun Cinderella. Gini dhewe niki ya gadah ibu tiri yang kejam ya. Bawang putih, bawang merah, leting kuning, leting abang. Lha ana cerita yuyu kangkang ya sami nggih. Ledole si ande ande lumut ngoten nggih. Temurunono putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane. Leting abang iku kang dadi aharane. Ngoten nggih. Mboten ora klir. Bu ibu kula mboten mudhun. Bu ibu kula mboten purun. Dadan ayu sisane si yuyu kangkang. Kadang kula niku mikir sapa yuyu kangkang. Tugase kok icip-icip tok. Lah enten ki sami kisah ngene wae. Teng Arab niku ana wong rasa naminipun Sam'un. Sam'un al-Ghazi. Yang Eropa enggak ada wong rasa namine Samson. Yang Jawa nggih enggak ada Bandung Bondo. Woso dadi bangsa niku hakikate niku enggak ada sedoyo. Jadi nek ajeng milih iki sakjane bangsa sing paling apik iki sapa? Padha-padha. Sami-sami. Arek sapa sing duwe kemampuan nyenengno wong. Lah niku dadi bangsa sing ro, sing menangan niku sing iso nyenengno wong. Mboten kok meng menang gelute niku mboten. Ning nyenengno wong. Napa sampeyan kok seneng karo wong Eropa? Wong Eropa iki nyenengno. Sebab napa? Kudune mlaku karo wong Eropa digekno mobil, nyenengno. Napa tiyang Jepang kok nyenengno. Kudune mlaku awak dhewe digekke sepeda motor. Mula bangsa-bangsa sing nyenengno wong lho ya menangan. Napa wong kene kok seneng karo Korea? Soale wong Korea iki apian. Awak dhewe ora perlu lunga digaweke Samsung. Oh menangan. Napa awak dhewe kok terus nyontoh wong Amerika? Soale wong Amerika niku nyebabne awak dhewe uripe enteng. Soale wong Amerika ngulangi awak dhewe gawe bank. Dadi urusan-urusan dadi enteng sebab anane bank. Ngono. Napa awak dhewe kok seneng karo wong Arab?
Soale ning kono ana Kanjeng Nabi sing akhlake paling apik sak donya. Kenapa ada bangsa-bangsa yang enggak dikenal bahkan jenenge ora kenal sampean? Negarane apa, bangsane apa ora kenal? Karena mereka enggak punya kontribusi apapun terhadap kehidupan manusia, ora ana. Amerika nyenengno. Ya. Nyenengno wong ngaji nyenengno. Gekke mic, coba nek ora digekke mic karo wong Amerika kok negarane copot. Nyenengno. Wong Prancis, kenapa wong Prancis iku disenengi wong akeh? Nyenengno. Soale wong Prancis iku iso gawe wedak. Nek digawe wong wedok niku dadi ayu, nek parfume digawe dadi wangi. Ngalahno wedak purwa. Dadi sing beras dideplok blontheng ka kabeh. Sejatosé bangsa niku duwe kesamaan-kesamaan. Tapi ada bangsa-bangsa niku sing nyenengno wong. Menyenangkan. Cina ngono ya. Beda karo awak dhewe bangsane, tapi Cina iki nyenengno. Mula sampean kadang karo Cina ya seneng. Dodol mbako sing nuku Cina. Dodol bawang sing nuku Cina. Lho mula wong iki ra entuk ngina bangsa. Jadi awak dhewe iso gawe mangan apa ngombe degan niku soalé wong Jepang gawe pir terus teng mriki ditempa dadi arit dadi ngene. Sejatine bangsa donya iki padha kabeh. Alat musik duwe kabeh. Bahkan kita bisa berbangga dengan alatmu musik. Wawak dhewe iso berbangga. Lah kok iso? Lho wong Arab iki alat musiknya iku terbang. Terbangnya itu terbuat dari kayu dan kulit. Kayu karek ngedok, kulit karek mbelen, templek, no, dipaku, beres. Yang Eropa gak ada alat musik namanya gitar. Gitar itu kayu dipelengkung, no, dikek Itali pun beres. Tapi bangsa Indonesia punya alat musik gamelan nih lah. Ini gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duh. Bangsa ini. Tapi kenapa musik-musik kita orang nyeneng, orang disenengi wong Amerika. Wale, wano, mungkin kita tidak punya peradaban sing nyeneng, nyeneng no. Coba sampean itu lagune iki bahasa Inggris ngono. Nu lagune wong Inggris ora ngerti. Yeah, oh my god. Ngono lho. There is no. Ngono coba nek ngono kan ya mungkin wong kono ngerti. Lah teng mriki niku bumi goncang kanjeng langit klap-klap. Oh. Basa konone apa bumi goncang kanjeng iki? Apa? Ya sudah bisa. Padahal bosone dhewe ini komplit. Nggih, tapi awake dhewe itu kadang orang kenal no kaya ngene. Dikenal no ngono siji loro. Kapan-kapan paru pentas no ning Jepang ngono kapan. Kapan-kapan tak jake rono. Kancaku akeh. Ngono jalan sampean lunga rono nutuk gamelan. Tapi yang ngono kelambine sing apik. Wanyar iki. Tau wipis. Sing apik. Ya. Lho, kalaupun tidak bisa dipahami oleh bahasa sana. Kaya wong Korea ngono. Musiknya kan ya wong kene ora paham. Ora paham. Bahasa Korea ya kadang kene ra ngerti, tapi mereka bisa masuk ke tempat kita. Karena sak durunge masuk budayanya, teknologine mlebu Samsung teko. Hyundai teko. Electrolux teko. Napa? Loh, teko kabeh. Jepang sak durunge budayanya teko.
teknologi ini teko. Londohi sak durunge budayane teko, bal-balane teko, senjatane teko. Jadi bangsa kita juga punya kemungkinan untuk bangkit menjadi bangsa besar. Sing penting awak dhewe sesuk iso gawe entah apa. Dan kita menyadari bahwa awak dhewe iki bangsa Indonesia. Kudu disadari, ora usah bayangno kaya londo. Akhire rambute wong kene dicetak abang kaya rambute londo, akhire dadi LKMD, londo kok mengendase. Iya. Lha kene iki duwe Mas, ya kene cilik-cilik kita juga punya bangsa. Wong Eropa duwe bangsa, ndi duwe bangsa. Tapi mampu membuat dunia berubah. Tur ora kemrungsung. Cina contohnya. Cina wis ngerti nek bal-balan ora bakal iso ngalahno wong Inggris. Mulo ora tau mikir bal-balan nemen-nemen ben bal-balan kah? Kalah, tapi nek senam ngono mesti iso. Mula olahraga cili-cili sing cocok karo wong cili, wong Cina, wong cili-cili. Nek madakno karo wong Eropa bal-balan kaya wong Inggris, sak pinter-pintere tetep kalah. Lapangane padha menungsone siji. Kene mlaku 10 pecak, kono sak pecak. Kene mlayu 10 langkah, kono 2 langkah tok. Makanya sing dipikir kono tenis meja, bulu tangkis. Thailand enggak pernah mengejar tarung karo Eropa. Sepak bolane ya si Asia ngono ae. Tapi sing dipikir iku piye carane ana olahraga sing wong sak Thailand ni menang kabeh. Sepak takraw. Wong Indonesia mbok mikir rasa mikir bal-balan kaya londo. Rasa mikir tinju kaya wong Amerika. Nekerane. Kita tawarkan nekeran itu menjadi olahraga dunia. Mungkin ini apa-apa duwe. Nenek moyang kita jago. Bahasanya awak dewe ini cuma bahasa paling rumit sak donya. Wong Arab itu mek ngarani sego niku rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa detil. Cek cilik wine. Nek gede pari. Nek dipanen wite jenenge damen. Woe jenenge gabah, nek wis digiling jenenge beras. Nek kulite jenenge pecah kulit utawa brambut. Nek gilingane cuwil-cuwil menir. Nek didang sego. Nek dibuntel godhong lontong. Buntel janur kupat. Ora dibuntel sego. Nggih, siji tok upo. Nek slite gosong intip. Ora kepangan. Karak, aking, nek dublek-ublek bubur lho. Duwe kabeh bahasa kita lengkap. Jadi untuk bangkit menjadi sebuah bangsa besar itu kita juga bisa. Wong kita juga pernah mengalahkan Mongolia. Kerajaan terbesar di dunia waktu itu yang menghancurkan Arab, ngeremuk Eropa. Namine Genghis Khan niku diajar karo bangsane dhewe entek zaman Kertanegara Raja Maja Raja Singasari. Duh, tau ngono iki bangsane dhewe. Wong kono duwe kitab-kitab, kene duwe negara Kertagama, Sutasoma, duwe kabeh. Cadangan negara kita juga banyak. Kalau seandainya 2040 onten krisis teng donya, krisis banyu, gene dhewe banyu mbuak. Sampai banjir-banjir. Kalau krisis berikutnya adalah krisis makan, kita punya makanan paling banyak. Wong panjenengan gone dhewe niku paling beraneka ragam. Wong Amerika mangane roti gandum. Cina daging gandum. Keling sakane ana, zamanan golek sego, telo, jagung, uwi, iles-iles, gembili, suwek, apa? Erut. Paling komplit. Bangsane ganyong, bangsane dhewe komplit. Bahkan demit paling akeh ing Indonesia.
Di Amerika ghost, yang Cina zombie, yang Afrika voodoo, kene macam-macam. Mulai saka genderuwo, wewe gombel sampai suster ngesot ilono. Lu artinya bangsa ini komplit untuk diangkat menjadi bangsa besar. Jadi kita itu bukan bangsa kecil, ini bangsa gede. Kanggonan Islam, yo Islam paling gede sak ndonyo. 300 juta orang, 90% Muslim, artinya ada 180 juta orang Islam di Indonesia. Mulu antri haji sampai 50 tahun. Komplit awak dhewe iki, komplit. Bangsane dhewe komplit. Tapi kapan kita bisa berproduksi? Iso gawe lho. Lah iku nek awak dhewe pinter iso sekolah, makane saiki lembaga pendidikan dibiayai negara diatur sampai bisa ndak kita mengambil apa yang akan kita berikan untuk bangsa Indonesia. Nek kono iso gawe alat tinggut nandur pari, masa awak dhewe iku ora iso gawe. Kok mesti tuku, gawe dhewe tuku siji nang pretelono lan gawe nek ya iso. Iso diute-ute. Wong bis asene mati wis iso diuripno nganggo banyu ora perlu freon. Wong Indonesia iki paling jago nek mengono. Lho, iso sajane iki. Lah 20 tahun lagi anake dhewe iki mulai pinter. Sing sekolah-sekolah mulai pinter. Pasti akan mampu melakukan produksi sing apik. Nah, produksi-produksi yang bagus niku akan terjual. Pertama niku sing penting dituku dhewe karo bangsane. Artinya apa? Produksi apapun harus ada konsumsi dalam negeri. Nah, konsumsi dalam negeri niku syaratnya siji, kita punya rasa bangga atau tidak pada bangsa sendiri, punya rasa cinta tidak terhadap bangsa sendiri. Makanya negara-negara sing maju niku yang pertama kali dipikirkan adalah membangun kebanggaan pada bangsanya sendiri. Kabeh Amerika niku nggih pirang puluh tahun membanggakan bangsanya nganggo film koboi itu pirang puluh tahun diceritakno betapa bangsa Amerika itu hebat sampai akhirnya cah cilik-cilik merasa bangga aku duwe Amerika. Di sana korupsi yo padha ae banyak korupsi, jadi sapa gak korupsi sampean gak ero. Ngono morale remek ngono padha wedok dodolan awak malah keleleran pikirin dalan. Tapi ngono itu ditutup. Ditutup aja rame-rame. Ning kene iku ono titik diramekno apa-apa. Dibangun kebanggaan pada bangsanya. Film koboi di bolan baleni. Cina, kenapa sekarang Cina itu bangkit? Masyarakatnya digawe seneng karo bangsane. Film kungfu, kit mulai kungfu, monyok sampai kungfu, terbang kungfu, hustle ini digawe. Wong Fei Hung, gawe. Ular putih gawe. Kondor heroist digawe. Sampai nopo coba zaman delok itu film Cina. Betapa dia bangun Samkok. Nopo sing munyuk Sung Gokong. Bangun suape sampai uang ngerti oh iki sejarah bangsaku. Jepang urung tau menang ning ngene film Cina. Karate sak pira sektine mungsuh Jet Li mesti diajar lambene entek. Mungsuh Donnie Yen ngono. Lah Jepang yo padha, kenapa saiki Jepang bangkit iki? Cerita samurai di bulan baleni critakno karo bangsane. Sampai Jepang kemudian punya jiwa bushido bagaimana mencintai bangsanya. Sampai dikongkon tuku regane dua kali lipat di dalam negeri orang Jepang mau. Grand Max iki sing ning kene niku regane ora ngasi 200 juta, paling 150 juta anyar Grand Max. Teng Jepang niku 500 juta duit mriko. Niku gelem tuku demi apa? Menyumbang bangsa
bangsanya. Lu jenenge politik dumping. Digae. Makanya bangsa-bangsa itu bangkit nguasain donya sebab rasa cintanya membeli produknya dalam negeri-negeri ini gak ada apa, mesti dielek-elek. Apa? Dua presiden dielek-elek, dua merah putih dielek-elek, dua pawang udan dielek-elek, dua wayang di musyrik nol. Artinya di apa bongsone awak dewi? Kita tidak punya apa-apa selain kita membanggakan orang lah. Lain duwe merah putih ngono sing dibanggakno genderane Filistin. Nang dinding kok gendera Filistin. Nang dinding kok gendera Hizbut Tahrir. Kita punya merah putih. Mbah Buyute dhewe mbiyen nek gawe merah putih saking nglawan londo. Gele duwe rumah. Londo curiga cagake omah anyar dikeki klopo. Isik curiga cagake omah dinehi tebu. Isi curiga cagake omah dikai gedang. Isi curiga cagake omah dikai pari. Wong tuwa mbiyen. Sampai akhirnya londo iki ape lapo wong ana merah putih kok terus pari ini barang. Sisuke teko gawa tumpeng karo ingkung mangan. Jare londo lah ya wong Jawa mangane rewel. Masuk ana merah putih ana apa? Tapi enten ana. Padi apa? Tumpeng entek, ingkung entek, padi mengering, kelapa rontok, tebu mengering, pisang rontok, yang tersisa tinggal merah putih. Itu kebanggaan kebangsaan. Duwe teng Surabaya ana gendera merah putih biru, disuwek karo wong Surabaya garek merah putih sampai akhirnya meledaklah peristiwa 10 November. Resolusi jihad tanggal 22 Oktober untuk apa? Mengambil simbol harga diri bangsa. Merah putih diambil untuk harga diri bangsa. Ora ono. Merah putih kok direbut kok disembah ora ono. Makanya kita diceritakan karo Mbah Buyute dhewe, merah putih dulu kita rebut untuk apa? Simbol harga diri bangsa. Maka ketika kita angkat tangan, mengangkat untuk menghormati harga diri bangsa. Tidak pernah ada merah putih direbut untuk disembah. Mungkin sing ngarani merah putih nek dihormati itu disembah, ora entuk crito teko Mbah Buyut. Mbah Buyute soalnya zaman semono mungkin Mbah Buyute gak melok perang. Duh, muene lho. Dewe bangsa. Oh, disembrono sing jenenge bangsa. Kita banggakan bangsa. Mulakno Masya Allah kadang ini gak ini apa-apa elek di pawang udan elek obi gak ada jalan tol di elek-elek gak ada sirkuit di elek-elek apa ya kok elek saya tapi delok medsos sih aku kadang sampai pengen tak kelumpuh dan tak tapu situ-situ cangkem nih wong dulu apa ya kok gak ada api elek punya TNI jelek punya polisi jelek apa kok dia lele komentare gak ono sing apik. Lho sak niku kula niku sampe mikir. Habib Syekh lho dosane apa wong selawatan. Ngono ku ning YouTube niku ya ono sing jempole diwalik ngene iku ya eneng kok. Lho Muammar iku kira aheleke apa ngono ya ono jempole diwalik ngene. Maulana Habib Lutfi lho dosane apa wong ora tau Allah wong. Ngono iki dilok-lokno. Ono gara-gara tadi wan tim pres dilokno ulama su ya gara-gara kowe kalah pilpres akhirnya anger wong polono elek coba kowe sing menang lah kowe rumangsa paling apik lho ngene iki kita punya apa-apa dianggap elek sementara bangsa yang lain bisa bangkit karena kebanggaan dibangun oleh anak bangsanya. Amerika lo kalah karo Vietnam jelas-jelas kalah. Ngono iku Amerika gak film Rembo sampai 6 lho coba. Saking bangsane jangan sampai diizin-izin wong. Amerika iku jelas waktu itu kesuwen perang kare Saddam Hussein. Ngono digekno film Hotshot 1 sampai 2. Terakhir itu urusan teroris itu kesuwen Amerika hampir kalah kali Usama gekno film 12 Strong. Hampir kalah Amerika itu karo Cina. Diteken karo Cina secara spiritual, gak terima Amerika. Akhirnya dia bikin film American Shaolin, American Kungfu. Bahwa Amerika juga punya Shaolin, punya Kungfu. Padahal sak donya yo ngerti gak ono Kungfu ning Amerika.
Amerika, gak ono Shaolin ning Amerika. Amerika ketika mulai meh kalah karo Jepang secara spiritual, wani deh gawe American Ninja, American Samurai, bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Ngono. Yang Jepang niku tahu paten-patenan antar bangsanya, Tokugawa rezim dan apa restorasi Meiji. Perang karena siji pengen teknologi, siji pengen kebudayaan ada. Perang paten-patenan. Anak-anak kecil gak boleh mengulang, maka kemudian digeki film sederhana kayak judul Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Jadi kan padha karo sing diceritakno kali Faro niku wae. Betapa bahwa bangsa itu harus punya storytelling, kemampuan bercerita. Mulai sesuk wayang mundi baru mau. Kalau wayang kupluan ngono gak apa-apa. Nek wayang pakem sing iki, tapi kalau sesuk gawe wayang modern. Oh cokro ndi wong. Kaekno. Bangsa Malaysia kroso dengan orang India mulai mboten cocok karo wong Jepang, Cina mboten cocok karo wong Indonesia wis mboten cocok. Tapi bangsa Malaysia sadar betul, anak-anak Malaysia enggak boleh ribut sama anak-anak India, ribut sama anak-anak Cina, enggak boleh ribut sama anak Indonesia, karena masa depan Malaysia pasti melibatkan tiga bangsa ini. Mula akhirnya kali wong Malaysia sing pinter-pinter, masa depan Malaysia diserahkan kembali pada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin gak boleh lupa masa depan Malaysia ada anak-anak India, kenalkan tokoh kecil namanya Jarjit. Dia gak boleh lupa anak-anak Indonesia, kenalkan tokoh kecil namanya Mei Mei. Ya anak Susanti yang Cina dikenalkan dengan Mei Mei. Lui ki bongo nih. Dulu Pak Harto pernah mencanangkan aku cinta Indo. Indonesia baru bangkit, nanti pelan-pelan bangsa akan bangkit. Sementara di kampung-kampung kita bangunkan kembali kebanggaan bahwa kita punya masa lalu, punya nenek moyang di kampungnya masing-masing. Kita doakan, kita ziarahi, sadranan, sedekah bumi, khol. Akhirnya dengan tanah-tanah di mana nenek moyang kita ada, di mana guru-guru kita ada, dengan tanah itu kita punya rasa cinta. Dari situ kalau merata akan ada cinta terhadap tanah tanah air. Ngono. Bareng-bareng dengan cinta dengan tanah air dibangun. Makanya untuk membangun bangsa berat luar biasa. Wayang ini mbiyen iki nggih dereng Islam. Sing duwe tiyang Hindu wayang beber. Tapi mboten mungkin bangsa ini akan menjadi bersatu kalau tidak ada kemampuan orang-orang baru. Para wali akhirnya wayangi kepiye iki. Nek digambar wayang beber iki musyrik, akhirnya ditatah, digambar kaya ngeten iki. Zaman para wali. Ana sing ngendikake sing natah gambar wayang pertama namine Sungging Prabangkara. Mula natah gambar wayang jenenge Nyungging. Mulai ono dilebokno kisah anyar Samir ala Khairin Fatruk Anil Bago. Cepetong lakoni apik ninggal singe. Rek Samir dadi Semar, Khairin dadi Gereng, Fatruk dadi Petruk, Bago dadi Bagong. Mulai sampean golek ono nang ono nek ono. Wayang asli ono nek ono Semar, Gereng, Petruk, Bagong ono nek wayang Indo nek wayang Jawa. Duh. Wong Jawa dielingno maneh. Ayo aja lali. Awak dhewe sesuk ngadep Gusti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong Jawa senengane nembang, hobi. Ana mentok nembang tok, mentok tak kandhani mentok nembang. No lintang ya ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Bujuni minggat nembang, dang bali osri nembang. Lu sampai wong Jawa niku silet ning ditembangno. Lemok silet kudi kan ayo kan endang jebol ayo bol. Lu sampai wong Jawa seneng nembang. Mulai akhirnya wong Jawa niku diislamno nganggo tembang.
nganggo tembang maca bat. Lha iki sampean kudu ngerti. Ngene iki mbiyen gaenane para wali tembange maca pat, urip maca barang papat. Barang papat itu kancane nyawa sing medhun alam donya manggon jero raga, sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Iku sing akhire jenengke sedulur papat limo pancar. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa, nganggo tengen. Pengin bojo ayu nganggo tengen, ya Rahman ya Rahim. Nek nganggo kiwa sunama tekaji ajiku jaran go. Oh ya. Pengin rasa nek tengen, la haula wala quwata illa billah. Nek kiwa sunama tekaji ajiku bantung ponto. Pengin sugih nek tengen, ya fattahu ya razzaq salat duha. Nek kiwa gowo pitik cemani munggah gunung ka kawi paling boten gunung kemu. Oh gusti. Bari guru ulangi ngono lho mula. Kiai kale dukun iki padha. Golek pitik ilang tak kok kiai ya ketemu tak kok dukun sing ora tau adus ya ketemu. Padha mawon. Ming padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kobong. Golek pitik ilang angel lampu baterai pitik ketemu sentolop pitik ketemu blarak digendel diobong pitik ketemu lampune isih utuh blarak entek kok. Obong, ulangan wali lu ya. Hari sopo ngono itu ulangan Hindu, tidak tu apok lambimu ya. Nah mula tembang ni, mau copat ni, ku kaping kawitan. Ono ni jenengi tembang Mas Kumam, bang Kemam bangi nyowo ilu medun alam dunyo. Sambut ngapati mitoni supaya nyowo ni anteng celuk no kiai, celuk no guru-guru tanggap no wayang selawati. Lah. Usah durungi terbangan, usah durungi apa itu wayang sih, ngene iki. Nah, itu jenengnya Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mijil lahir. Lahir itu tembang kelahiran itu nek lanang belehno wedhus loro, nek wedok siji lan nek wandu siji setengah. Mijil. Bar tembang mijil tembange kinan, inanti sangono-ono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ha. Ngaji cilik-cilik dilebokno TPK TPK diulang ngaji. Ora gelem ngaji kaplok, wayang ngaji kok layangan kentok layangane. Wayang ngaji kok mancing buak pancinge. Wayang ngaji kok ngegem banting handphone. Nek wis rampung tukokno meneh. Lho ngono gagah dadi wong tuwa. Tapi cilik-cilik aja sampean sembrono. Wayang ngaji kon ngaji. Soale nek iki nanti ora nang diulang ngaji kanthi agama kanthi akhlak dek cilik. Engko kesusul tembang si sinom dadi canom wis mulai ndap blek. Ulangane angel. Yo. Nek wis bar sinom asmara, dono mulai ke taman asmara wis jatuh cinta tahe kucing rasa coklat. Lah nek tuturi. Apa maneh nek wis bar asmara dono tembange gambuh jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Bar ngono petuk dandangku. Gula ini kepada dandang pahit ketemu gula legi. Lah bojo bagus ganteng duwe akeh kaya Pak Lurah Wolo. Gula. Lah ente bojo wis rupane elek kata ndi duwe jenengane ngramal togel pahit turune oleh dandang. Mulane dandang gula itu tembang manis pahitnya kehidupan. Lah bar dandang gula tembange napa? Durma. Urip iki wayahe berdharma bakti cara wit metu wae. Karek dharma bakti yang dua ilmu, dharma bakti ilmu, di bondo, dharma bakti bondo, di tenaga, dharma bakti tenaga. Aja ngasih kok wong ra ono wae, khairun nas anfa'uhum linnas. Lan wis bar dharma tembange apa? Pangkur. Wis ngerti-ngerti wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat lamur. Saumuran lura codot wis pangkur. Lah iya, pangker ya iya mau nih mangan salak untuk letak pecah siji. Saiki mangan apa muntune cok? Saiku pangker. Sing sinome tato nogo mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Oh wis wayahe pangker nah mungkur. Wis nang mlebu Mas masjid golek dalan padang raketang setahun pisan Rio. Rio nang mlebu masjid pangker kuwi sampean. Mau nih bal-balan yang sedina ping lima kuat saiki berputu nih ragel matus melet-melet ini pangkur. Mau nih barang ada ketok saiki nyurup nih dom nih bolak putri bisa melepuh ngiwa dengan wes
Iku pangkur wis nang mung mungkur. Ayo iku pangkur tato naga mangap mengker cacing. Lamuna ning kene tato Garuda mengker dadi mprit kuwi kowe. Wis wae pangkur nang mungkur tenan nang lebu mecet nang golek dalan Padang. Lagi tang setahun pisan riyoyo. Ora nang golek dalan Padang hati-hati kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukma eh mati terakhir tembangnya pucung menungso dipocong seluku-seluku bacok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar nakir takoni marabuka marabuka awallahu rabbihum awallah Allah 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 awallah lokuwolo kuotol tawapuk kali malaikat mongkar apa wak tapi saat durunge tempiling kena tadai kali malaikat rakib ojo kang ojo biye muni Allah yang betul ni Allah iyo ilat wolo ilat wolo ilat wolo iran duwe alibak tak duwe ni hono coro coro kan habis gelem sinau uwe silah kerana ngaji ya teko sinau ile catetane anggere ono pengajian teko. Lho, kok turu? Ora apa-apa. Nek melek berarti sinau matane, nek kuping ngrungokno ya sinau kuping. Nek turu, bokonge tok sing belajar. Lha niku mulai sampeyan ngene, oh nang wis nang sinau. Sinau. Ya lu diulang kenal Gusti Allah. Nek ono tareka nang moro. Wan Fadil iki ditareka, nah sampean parane ya lu diulang, kok lak diulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, lambene diulang. Engko sak bare lambene diulang mesti motone diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah yen kringinge lengke. Lu ulangane mesti ono sing gawe wayang niku. Diulang nek rong kecap la haula wala quwata illa bila jeng Sunan Kali Joko diulang kali Sunan Bonang rong kecap lungguwe telung tahun ayo sampean ngulang wayang lungguwe paling setengah wengi jeng Sunan Kali Joko lungguwe telung tahun jadi ini sampean semengi dalang rumah apaan-apaan karo jeng Sunan Kali Joko sing gawe wayang lah itu lahau ladak telung tahun nangku sampean neng tore kok mesti diulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kondo mawon kali Wan Fadil lu wiritane ping pinten? Ping 1000. Ra kuat nek ping 1000. Ping pira? Ping gangsal mawon. Lho kok ping 5? Lah sing 995 sapa? Penjenengan ngono. Kan kula kan santri penumpang, sing penting numpak mobil turu ngorok tekan gon. Supire kan penjenengan. Supir kan melek maca plang. Ngene ngantuk tak tukokno rokok. Rae santri bling-bling. Dadi sawaya-waya nek ditakoni marabuka, Allahu Rabbi arti tapuk catetane wis gelem belah. Belajar matine wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Lah nek ra gelem belajar marabuka, marabuka, tawapuk tawang langsung wedi telok akhirat canggah kulo anung derodok ning lho akhirat cemplung ning neraka diudhek diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digecek ajurmu mur kaya getebobo bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut cangkah wareng udhek gantung siwur terangan bodol getebobo bosok lho ngono ngono baca to Faro, ngono, ya sunat mulakno. Lah iya, bareng tembange pun dadi alat musik sing lawas kan cek tang. Gamelke gamelan slendro pe pelok sing muni nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang gum. Tak nang tes ngono saiki. Nang ning nang nong nang ning nang nong dang kung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pi dhewe urip ngono kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat elek terus
iblis. Dan nek menungsa ya kadang ape kadang elek, kadang nabu kendang, kadang nabu bo. Oh, kok ngene lho. Nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, tapi nek pengin pungkasan apik dangdang gung, dangdang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali oh nang Gusti Allah. Tapi wong Purwodadi kadang gak ero. Nang ning nang nong, nang ning nang nong, dangdang dangdang ngono ae. Ana ngono niku. Ha ha nang ning nang nong, nang ning nang nong, dangdang dangdang kluduk kluduk kluduk. Eh bawa lo. Lha ngene iki. Bareng ngoten niku wis mlumpuk kabeh diceritani kek imaem nggih. Tumpeng ingkung cempret kabeh wijiane telu mawar kenongo kan kanil uripmu mawarno-warno kenongo no kenonge nene ngatimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho lho mulane dalang iku su sunat karo dalangmu apik ora sunat ya piye. Sesuk aku sing nyunat. Gawa ning Jogja, Mbak Lurah. Wis tak sunat nganggo linggis. Model Afrika wae. Taleni kuncunge tuarek wethok tok ngono. Iku mesti langsung ringete. Aduh. Wong mek saiki tok ae lo kanggo. Pucuke tok. Tak abadikan. Tak nggo nambal wong sumbing. Tapi nek wong sumbing tambal kangge niku medeni ku. Weru apa-apa tangi. Ya Allah, lha. Lah dadi sedaya niku biyen iki. Wong Jawa niku diulangi ngangge wayang, ngangge tembang. Supaya napa? Supaya njluntro. Loh. Ini peradaban. Lho artinya bangsa kita komplit duwe apa-apa, tinggal membangun rasa cinta kebangsaan kita, maka bangsa kita akan bangkit. Kebersamaan kita jaga. Mulane kiai iki lek njogo kebersamaan apik, ndonga maune ijen-ijen dibarengno. Bareng ndonga bareng kabeh pengen melu. Akhirnya kiai ini amin amin, kiai ini dungo, santri ini amin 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 amin. Nek kiai ini ketahuan amin, paham langsung walhamdulillahirobbil alamin. Bareng kabeh pengen melu dungo, dijak neng alun-alun Purwo dadi akhirnya ono gerobokan istigo. Sah bareng pun tuh gimbriko opo sing gak payu, ayo bakso payu. Son payu, kol tepak payu, payu kabeh. Tikar payu, bakul marimas payu, roda ekonomi berputar, terjadi saling silang dalam urusan ekonomi. Seneng kabeh. Duh. Solawat, maune ijen-ijen, terserah solawat, wong kiai ora mbatesi. Arep coro Arab ya monggo, coro dangdut monggo, coro Jawa monggo. Monggo mulo selawatane macam-macam. Ana sing marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban. Marhaban jandal husaini, Allah marhaban marhaban. Ana sing ngono. Ana sing wassalamun mustamirun ulakini atas jantan. Ana sing dangdutan ya Rasulullah salamun alik daradeng daradeng ya Rafi Aisyah munekna ya Rasulullah salam. Baleni. Aku pengen roh ya. Ji, dong. Ji, ro, lupat. Ya Rasulullah salam.
itu dandutan. Ana sing cara Jawa. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam. Ya Habib salam alaika. Salawatullah. Putus cinta. Ya Rasulullah salam salamun alaik. Esli lin majete. Ha ha Sunda ya dadi. Nggih. Ana sing ning ngono apa? Ya Nabi salam. Ya Rasul tutuk ya kok ora ditutuk. Selawat jenis selawatan muji-muji Kanjeng Nabi. Jenenge muji-muji ya ngono iku. Ya Rabbi bil Mustofa. Radati. Lil maqasidana. Wa ghulana. Selawatan. Aku terus akhir kabeh pengen melu budal teng alun ah. Wong alun wis tekan mriko, masyaallah. Apa sing mboten payu? Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing payu, nggo ngene. Nek sing dirawuhne Habib Syekh ya no no ya. Kain putih payu kabeh. Nek sing dirawuhne kok Gus Ali gondrong mafia selawat ya. Kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidup memeringinin. Layu-payu kabeh apa sing ora payu, roda kehidupan berputar, kebersamaan terjaga. Lha iki carane ngrawat. Mangkane para alim, para ulama nu masyaallah, ayo bareng. Mulane ana wong ora seneng bareng-bareng ya sampean. Aja ditutno ngono iku apa-apa musyrik apa-apa bid'ah ngono aja mbok tutno uripmu kok ora petuk wong ijen matine ijen nek wong santri mati nglumpukno tangga telung dino pitung dino tang puluh dino sampe akhire kok diparani kuburane wali-wali diparani kabeh nek wis ngoten iku napa bis pariwisata apa
payu, ekspedisi payu, nyambut tamu nih wali, dodol sego payu, dodol katok payu, sampai copet di seurip nih makamnya wali. Warung ini, kok yang ini indahnya ya. Gue terus teng kuburan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kiai ini tuh wong niki rung rampung ono sing kiai ini nom la ilaha illallah la ilaha illallah ora padu rukun ono sing ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alfa teka ngono ya ora ono sebelah komplek sing fasih kiai ngono ya ora enak. Belai badallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa kunu awnana lillah azanallah bifadlillah. Rukun orang-orang yang ribut ada sisi tolah-tolah ternyata gak ada speaker rombongan saking polo ditengok teng bis ngeluh dia gak ribut rukun lah. Lho kaya ngene iki lho contohan kehidupan terjaga rukun dan setiap tanah yang ditengok Surabaya diparani, Demak diparani karena guru-guru kita ada di sana. Akhirnya apa? Kita cinta pada tanah-tanah di mana guru kita bersemayam. Makanya cinta tanah air terbangun dari cara-cara para ulama mendekatkan kepada para pendahulu. Lah ora ono kok teroris obi ziarah ora ono. Kon ngebom Surabaya wani, lah nek santri ora wani. Ngebom Surabaya ono makame Sunan Am ambe lewati lah nek teroris blang-blung-blangpung ora ono sing diwedeni. Sing kaya ngoten niku kan iki carane para wali jaga kehidupan. Nah, ngene iki mlakno pemerintah kudu ngerti ngene iki carane santri, makanya santri itu selalu bilang cinta tanah air. Gitu. Qubul waton minal iman ngono. Wala takun minal khirman. Ala waton jalan waton minal iman. Wala takun minal khirman. Ala makanya kalau terus-terusan seperti ini kita jaga bangsa ini, insya Allah 30-20 tahun lagi bangsa kita akan mulai bangkit, pasti bangkit. Dan kalau sudah bangkit kira-kira 2040 mungkin kita akan menjadi bangsa terkuat 5 atau 4 di dunia. Wong rene moro kabeh. Lah ono Faro, ayo guys cerita-cerita kebangsaan. Critakno meneh ta cilik-cilik iki cek ro. Critane Gatotkaca critakno. Kala-kala gawe cerita negara Singosari, Majapahit niku critakno. Tak ulangi nang yo nang omah tak ulangi. Tak gekno patung Gajah Mada. Oh, ora perlu tak gekno patung Lurah Codot. Ngono ae. Lakono. Sunan Kali Codot ngono. Ya Sunan Kali Wolo. Gegere Majapahit. Nggih. Islamno ngono iki tak gaekno sing lakone. Ora perlu pentasno ning negara ngono. Heeh, tapi aja cedal. Sunat. Sunat yo sunat mesti saiki kucit. Apa di sunat demit? Sunat kendriwo lagi ini gue. Insya Allah, muka-muka kita banyak yang sedang sal di bawah. Sesepuh wolo, singkang rumi ini kita banyak yang sedang yo ketampi. Ngarsani pun Allah. Kita banyak yang sedang dari anak putu, buat ngisin-ngisin ini babuyut. Kita sedang dari anak putu, aja ngisin-ngisin no sing ninggali kampung.
babati apik nggo anak putu. Lakno nggih sedekahi. Para sepuh, lho niku ana tumpeng ana napa niku? Ana pare, ana apa? Belehna sapi. Nen? Lho, iso kebo. Belehna kebo, maiso. Nanti jare ana sing masak ndas kebo niku ndi? Ono ning kono. Mun ora enak. Biasanya masak ndas pitik. Cilik lho nanti ndas kebo ngono aku. Pitik kate. Ora wolo, nggih. Yen dalang meneh ora baru. Mpun, apa mana? Paru, mpun. Oh ya wes, ya wes mpun, istungani bareng-bareng. Kemukul setiap barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kena'udin mustaqib. Walabbalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin. Dan syakirin hamdan yuafini amal yukafiu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami ambagi. Lijalali wajikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma aftah alayna fitqal arifin. Bikmatika wa rasulana alayna arrohmatak. Wa dhakirna wa nasirin ibrituka ya Allah. Ya Allah. Wa bihaqdu Rabbana ini askantu min dhurriyati biwadin ghaidhi dhizarina inda baytika al-muharram. Rabbana li yuqimu salata fajal abdu binan nasi tawih ilayhim warduk minat thamaratan minat yashkurun. Ijalolatina dhurriyatina talamitina alimina lil khair. Alibadah wa kamis umum qiyamah. Maksil maqasidina maqasidina al-akhirah. Warusan rizkan halan tuban basmina abayina ummatina. مشايخ مشايخنا وجد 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 المشايخ والله اللهم اغفر لهم ارحمهم وعفهم اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل القبر مؤتمرا للجنان اللهم اجعل مؤتمرا لجميع القبور لا اله الا الله محمد رسول الله بيقم ما نرجع الى ربك راضيا مرضيا فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اتريني كتوتوب Sampai bisa laku kita berumah kaya bengi. Sakit. Ayah enggak. Orang laku kalau sepul kita berumah kaya bengi. Itu kalau sepul kita berumah kaya bengi. Ayah. Boten kita rumuk saya wong iya. Boten sakit. Eh sampean ae. Ya wahyu kalau sit boy, ora bahaya. Tak laku. Boten apa-apa karo royaan niku monggo. Oke.
warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.